Winong iki piye wajahe piye to? Masyaallah. Mulane Winong niku nek gandeng kalih wong liya niku kula jan sakit nyatuh di sini. Waduh, ngerti ae. Biayane piye to? Mripate piye Mbak Winong? Nggih, pripun nggih, lumayan lah coraan mboten saged membayangkan kula pokoke teng ati kula niku cocok. Wah, iya cocok. Saestu, Pak. Ya Allah, Pak. Mas rada rene aja minggir-minggir. Oh, gak saya. Kesini, Aman saya. Lagi. Iya saya. Udah, ya. Aku rada grogi. Ayo. Ya. Yen sampean iki nuwun Mas Kita, yen Mbak Winong iki piyayine lemu apa langsing apa pas apa piye? Mboten nek langsing pripun nek lemu nggih. Kaya ngerti sampean. Mbak Winong nek apa nembang saking nyatu di sini kali bokonge ngeten kok. Ah iya, Mbak. Masa sampean ero? Wo ngertos peh ya Allah. Oh iya. Aku wis ndak kuat nang Winong. Winong si jantunge atiku. Wah, iya. Ayo, keloke kaya ngono, ngarang dhewe cakepan sakmono dawane ayo. Wis sak ciblon nang-nang kok. Ayo. Rangkep. Ayo nggih. Sembah nuwun Pak Parmadi, sembah nuwun nggih. Yo, genti Mbak Tri Hastuti Retnawati. Ayo. Coba ela elu. Ning supote iki ngiras pantes minangkane pamundhut. Apa? Tumpakke prau layar. Ha iya, nek sing ngersake mau. Ya, nggih. Ya, Dik. Kene, mburine kakak kene, mburine kakak. Monggo Mas, yo prau layar Mas. Yuk, dados. Adate iki lek prau layar tak nyupati para pejabat-pejabat yen munggah panggung. Monggo Pak Dewan supados enggak rikat wonten panggung tumpake prau layar. Istimewa lho Tik support iki Tik. Lah nggih, biasane kula niku ditumpake napa to, Pak? Piye? Biasane kan nek pejabat kan prau layar. Lah, niki kan tidak biasanya lho, biasane kula niku ditumpake napa? Ambulan. Ora tegese iki sampeyan iki piyayi sing temenanan piyayi Nadianto. Semangate sing tetep membara ngono. Lho, tirose jenengan niku mencintai pekerjaan adalah ibadah. Leres. Nggih to? Leres nggih. Tetep Sing jenenge semangat. bekerja itu ibadah, dene rezeki kuwi jatah, ngono kae lho. Nah, nggih ngoten niku lho Pak Yoyo. Lah nggih kula saking menika. Wah, jan. Elok tenan. Dasare ya ditunggoni kalih putrane jenengan. Sinten? Nanang. Lah anake sakmono gedene Pak nek njaluk mie gek piye polahe? Lah. Ora ngono, Dik. Mbak Nanange nuwun sewu, Caca Netra ya nuwun sewu ya. Ning parandene atine iki apik. Sing nuwun sewu sing Caca iki gur netrane tok. Sing medene iki lek wonge jane netrane jangkep, sehat, ning atine sing buta. Lah kuwi bahaya malah ngono kuwi. Lah nggih to. Niku WA-ni sinden-sinden lho Pak Yoyo. Ha, iku wis- Kabeh niku dijak duit lho. Lah ya iki mau wis aku bolak-balik iki lho. Kula pengen nyanyi iki pirang-pirang. Iya mau tak kei wektu. Ha iya. Ning tak dhisik Lah, kudu gitu. Pak Parmadi luwih dhisik. Ha iya. Mau ganti Pak
Nanang Parmadi. Ayo nggih. Ya Tit diaturake ela-elo lek ora awakmu sing nembangke. Walah temenanan. Oh, kepara nyata. Aduh. Mas Nanang utawa kuwi anakmu lanang ora marem ngono kuwi. Lah ya to, nusul pisan ae marai rewel. Oh, lho ciri khase kuwi pancen kaya ngono kuwi kok ya. Iya iya ngono kuwi. Ya isen-isene donya ya Pak ya. Ya kados aku, Mas Nanang ngeten iki ya. Kula barang ya isen-isen donya ngoten niku sami kemawon. Nggih. Ya Mbak Triastuti, elailo. Ayo kanca-kanca siapke. Ayo. Nadyan lawas iki kepenak dadi para pamirsa yen kulino mirsani wayang di era 90-an mesti ya isih kelingan tembang ela-elo. Ya. Monggo diaturake ela-elo. Yuk. Bikin
terima kasih Mbak Tri Hastuti kalian sedaya para kanca-kanca Madangkara. Wah, temenanan. Apik. Ya bergas temenanan, seger terus. Nggih, ngoten niku. Eman-eman wong iki tembang-tembang api yen nganti ora diangkat meneh disrawungke karo generasi saiki. Walah tenan. Mutiara kependem. Ayo. Ayo nang, kowe karo sapa? Milya, Mbak Winong apa Mbak Birgita? Walah. Ulon. Ngetan. Ulon. Ayo, wong mlaku dek kaya wong renang ae. Ayo, awas, kok ngelundung malah. Nggih. Ayo. Kone nang ben di anu nang. Sapa kowe pengen duet kali sinten? Nggih. Wah ya nang. Semoga-moga sakinah mawaddah warahmah. Gawane mik karo Winong ngantian kaya ngono le tresna. Assalamualaikum. Ini mic-nya. Ya. Mamah Winong. Pak Yo, kula kangen kalih Winong, Pak Yo. Saya lewat dulu ya, Mas. Piye to Winong iki piye wajahe piye to? Masyaallah. Udah. Mulane Winong niku nek gandeng kalih wong liya niku kula jan sakit nyatuh di sini. Waduh, ngerti ae. Biayane piye to? Mripate piye Mbak Winong? Nggih, pripun nggih, lumayan lah coraan mboten saged membayangkan kula pokoke teng ati kula niku cocok. Wah, iya cocok. Saestu, Pak. Ya Allah. Mas rada rene aja minggir-minggir. Oh, gak saya. Sini Aman saya. Lagi. Iya saya. Udah, ya. Aku rada grogi. Ayo. Peh ya. Yen sampean iki nuwun Mas kita, yen Mbak Winong iki piyayine lemu apa langsing apa pas apa piye? Mboten nek langsing pripun nek lemu nggih. Kaya ngerti sampean. Mbak Winong nek obo nembang saking nyatu di sini kali bokonge ngeten kok. Iya, Mbak. Masa sampean ero? Wo ngertos peh ya Oh Allah. nggih. Aku wis ndak kuat nang Winong. Winong si jantunge atiku. Wah, iya. Ayo. Jan. Nek gombal lho, Pak. Mboten gombal saestu. Oh iya. Kok tak DM nang Winong tenan. Oh iya. Ora lho. IG-nya apa? TikTok ya nanang merem, Pak. Loh, sampeyan duwe TikTok barang? Kagungan, Pak yo. Wah, kagungan. Nggih. Wah, jan nggih. Mboten ngertos panjenengan kagungan. Wong ngene jenengan pun kula polo namine terus nika ngene gadane Bukesi nggih kula polo. Udah follow aku belum? Ya, tidak tahu namanya, nanti tak cari apa namanya. Aku wis gak kuat tenan. Boleh ana nang nggen TikTok yang nggen enek tulisan Honda Win, lah kuwi. Ayo. Mosok TikTok kok Winong Nawangsih. Iya. Pengen nembang apa? Kula tak nyobi, manis, Pak. Oh, manis. Nggih. Kula kangen tembang niku, manis kaya Winong niku lho saya. Nek ngerayu Winong terus suwe-suwe engko Winong gelem karo awakmu mbo lho. Mboten, Pak. Nek ngeten, Pak. Wau niku Mas Nanang niku pun WA Mbak Birgita pengen nyanyi manis kali Mbak Birgita lho. Kok malah ganti piye? Mergone jak anu piye atimu iki melet aku lho. Aku malah terpikat karo dirimu kok nyawang wajahmu tok ya aku peyeh ya Allah nong. Aku wis paten ono nong. Ora usah dipateni wis peteng dedet kaya ngono nang. Lah dadak kon mateni ora. Keentuk-entukane apa mateni awakmu? Lah nggih. Engko tak go mulih nang kowe. Ya. Coba diaturake manis. Nggih, katur kanca-kanca Madangkara ugi Mas Waris Sugiono ingkang wonten lokasi. Wah, iya ngerti. Nggih. Yo, diaturake manis Mbak Winong bersama Nanang. Ya, yuk. Nanang MR. Apa kuwi? Merem. Ayo. Aku kalau gitu aku Winong ML, Pak. Apa kuwi? Winong melek. Ayo. Betul. Melek banget lah awakmu kuwi. Betul. Wah, ya Allah, nong.
Kayak ngipi apa kok ya ngene ra. Ayo nang tak nembang ya. Siap. Monggo kanca-kanca madang kara. Oke, yuk. Ayah Nopal. Ayo. Makasa, yuk jajos. Winong, cintaku pujaan hatiku belahan jiwaku belahan dadaku. Oh, aduh. Oh, nang nggih. Winong ning ngarepmu lho rangkulen. Wah, cagak nih. Oh, cagak. Sampeyan ya.
Wah jenengan ngendika ngoten niku wau kula pas ngethuke kula anu ajenge kula napa kula setengah ngipi nur mas kula winong jebule kethuk kula demeki wae. Ya pancen ya winong ana sing modele kaya kethuk. Wah mboten Pak. Ora ya nang ya. Mboten. Wah. Muga-muga sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Semanten ugi jenengan dalah Bu Kesi tansah pinaringan sehat sekeluarga. Amin. Ugi kanca-kanca sak rombongan Madangkara tansah pinaringan rejeki lancar. Ngoten Pak ya nggih. Saged mandhap piyambak? Saged alhamdulillah. Kalih gerayah-gerayah. Iya nggih. Nggih sembah nuwun Pak. Sembah nuwun Mas Nanang, terima kasih. Nggih. Nah, apal kok Aryane ngen Balai Desa Kedungombo ya ayo nggih. Ndembene tau nusul aku ning Laladan Kediri. Sapa Nanang kowe? Nang kono. Nang. Ayo nggih, luar biasa. Nggih lho. Iki siji pamundhut. Apa? Ya kuwi tembang kangen. Ayo. Ya bir. Coba kaya apa tanjake tembang kangen. Wah, remen Bu, tembang kangen nggih. Wah, nggih. Oke. Nggih, coba kaya apa. Kene bir, ayo tembang kangen diaturake. Ya nggih, gemene wektu langsung kemawon tembang kangen diaturaken. Ayo. Monggo katur dumateng Bu Sri Asih saking Surabaya Sugeng Laras. Janjos.
Yayi Lembudaya matur nuwun ing tanpa upami. Truk? Nggih. Tengah telu, Truk. Nggih. Ya wis damar mancung dicupet. Matur nuwun dumateng sedaya kemawon ingkang kepareng nyengkuyung Pak Parmadi, Mas Nanang Merem, Usirku kapan-kapan tak dadekne sak grup Nanang Merem terus karo Arif Klumer. Ayo. Selamat sukses kagem sedaya para warga masyarakat ing Kedung Amba sumrambahipun dumateng Bapak Kepala Desa lan perangkat panitia sedaya kemawon. Mbok menawi anggen kula atur Pak lelipur wonten kirang wonten bab ingkang salah nyuwun gungi samudra pangaksami. Mugi-mugi sedaya para warga ing Dung Amba sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu basuki kang kaesti. Amin ya rabbal alamin. Nyapaning kawan wanagara